matur nuwun. Oke. Wadya Bala. Nggih. Mustika budaya. Nggih. Sing wis kamenar ning kono-kono. Nggih. Lumaksana magita-gita. Tanjo. Ayo. Tanjo. Ayo. Tanjo. Ayo.
Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ
Cepat tengah. Piye? Kowe tak tulungi. Loh. Namanya siapa? Sama nama saya. Sopo? Gadis. Atur nuwun sawerna. Tinggal lagi dong. Ayo. Iya maju. Saya salah kowe. Lakon tergandeng suwe kok. Kowe malah eroni aku. Ora iso. Aku wis ora melu. Kenapa siramu ada? Ora iso. Iku ganden ora main-main. Ora awas piye? Gandeng iki lak ngendol. Ora nek kowe. Ayo, mana ini? Maju kowe.
musuhe lho. Apa perkarane? Perkarane apa? Etekmu kuwecut. Oh, ngenyek kowe. Atus. Sawari. Lho, sing tak wedeni apa? Aduh iya. Sing tak wedeni apa? Lho apa? Nyone ora wedi. Ngapa itu? Musuh. Wani lho, adu arep karo aku. Ijen padha ijen, siji padha siji. Lho. Apa? Hei. Iki lho musuh dadi gandeng. Lho kok malah jagongan ning saruwe. Musuhe digandeng. Musuhe mbok cekeli. Tangane wis tak cekel. Kado nak gandene sirahe. Iya. Oke. Antak, ayo. Jangan. Jangan. Apa? Sirah itu gandeng. Jangan. Sing keliru kowe. Iki barbarane bonyong aku Ya jalan. wis, musuhe. Musuh gimana? Ayo. Ijen padha ijen, siji musuh siji. Oke. Ayo. Oke. Ganti nyali iki. Oke. Hei, Cok. Hei. Lho kok malah juga gandeng banget. Iku lho musuhe dadi gandeng, Bro. Lho musuhe mbok cekeli ta piye? Wes tak cekel tangane. Kowe omong ah. Omongnya apa yang gawe ta? Aku yo ora ero ya lho. Piye? Ancam kowe. Tak ketaranane. Ben ora pangkling aku. Nek gandeng ben ora keliru. Oke. Kowe gundul tegese. Ora duwe rambut. Betul. Sing siji rupane bagus. Ada tak gandene. Oi. Goblok kowe. Dikon gandeng musuhe. Lho ora balik palamu dhewe. Lho gandeng iki kok sengaja apa ora? Ora tak sengaja. Ora kok sengaja. Ora. Nek ora kok sengaja, ora masalah. Oke, wis ali. Lho, Lanjutkan. Sanco sane wong bejak kabeh telu. Oh, Ha! Apa? Iki kete. satu aja. Agen dan rajine kowe ya. Sudah, kok. Sudah, Be. Oh, dia. Meledak. Enak kok siram. Apa kowe? Siram. Oh, iya.
Gitar featuring DJ HKS Project Present. Pahit rasanya Vasco Sengo Gitar Berakit-rakit dahulu, berenang ke tepian. Sakit-sakit dahulu, sisa-sisa dahulu, baru kemudian bersenang-senang. Pahit rasanya madu, manis rasanya gula. Bekerjalah dahulu, berjuanglah dahulu, baru kemudian berbahagia. Vasco Sengo
This is Special Perform Adi Karate.
Iya, iya. Iya, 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 iya. Ya, ya, ya. Setan panjil maning iblis. Keparat. Perang durung ana sing bencet kuntit. Nanging kenapa kowe kok ninggalake papan peperangan? Keparat! Nyapa? Kok takon nyapa? Guyu kok suwene ora karuan iki. Kowe iki ora pegel ambemu ta piye? Aku ngguyu ngepasno kowe ngene-ngene kok. Kowe penak arek guyu. Sing lakoni ngantek jengking-jengking. Lah kudune aku ning guyu piye? Guyune ya arang aja suwe-suwe. Berarti guyuku arang-arang. Iya. Oh, berarti contohnya ngene. Ngono. Iku kliru. Lah piye? Iku jeritan tengah malam. Lah guyune piye sing arang-arang? Masih sik dadi buta. Oke. Buta kesane kalem, ya kudune ya kalem. Oh, Kesane cepet. guyune ya cepet. Ya iya. Oke. Oh, Kowe cek kliru. wong kliru kok terus. Ya sing buta iki ora tangguh. Aja guyu. Aku ngenteni kowe sih. Ini wis tangguh. Oh, kowe ora kondo kok. Oh, ayo. Salah terus kok. Yang ngene wis dadi. Bagi guyu cepet kowe cek kalah sak kedep. Siap. Oke. Oke. Saiki. Saiki. Lah aku takon kok aku rono mbok celuk. Ya saiki mosok sesuk. Sesuk iki arek mulai. Arek kesel.
wani aku. Kowe mangrang nyawang tukang gontoke mustika budaya dadi sawere lah masa awak dhewe ora disawer karo Pak Haji Surjana ya bangaten ngono iku tergantung kebijaksanaan tapi nek ora disawer ya bangetan tenan. Lawang kowe kaya pinter. Ora pinter ngono ora, tapi ya dienggo kesempatan. Disawer tenan. Ora ketok. Kowe disawer. Delok aku disangoni. Lah kowe disangoni pira? Aku ora ketok. Lah aku te urung disangoni piye? Aku sangoni ya. Aku sawer. Mosok belas ta. Kancaku dikeki yo. Aku wene. Matur suwun. Alhamdulillah. Aku ape ndongakno wong kene ora kaya kancaku disawer akeh ora gelem ndongakno. Aku disawer sithik lah yo bersyukur tak dongakno. Muga-muga keluarga besar Pak Haji Susono murah rezeki. Amin. Diparingi lancar rezekine, amanah, sehat selalu. Amin. Mik kowe disawerake kok ora ndongano blas. Bangetan kowe. Aku nek disawer pisan ya mondongano. Aku kudune disawer ping 4 tok. Wong kok bangetan mata duitan. Awak dhewe iku kudune bersyukur. Awak dhewe diundang ning kene iki wis berkah. Berkah kanggo awak dhewe, berkah kanggo keluarga lan berkah kanggo liyane. Lah wong kowe kaya arep-arep saweran sing akeh, aku sing diwene sithik nriman. Wong kowe iku wong goblok. Awak dhewe teko Blora nganti teko Kebumen ki adoh. Rene iki ora golek sedulurane, golek duit.
ora oleh ngomong ngene iku. Awak dhewe iki teko kene iki golek seduluran. Duit iku nomor 17. Gandeng diwene luwehan yo alhamdulillah. Ngono. Ya wis. Nek ngono ayo dong golek nggon. Muga-muga nambah seduluran ning desa kene. Oke. Ayo mengguri. Pas silang,
Ulone wis larek. Ulone warang. Wetenge saka pet. Aku pakani meneh. Ulone isih lesu. Lah iya lesu iku sing lemu dipakan ngono. Kowe tak pakano. Lah iya kan. Aku mau nek dipakani bocah iku gajeh tok. Aku mau. Aku njaluk daging. Aku njaluk daging. Daging apa? Daging menungso. Daging menungso lanang ta wedok iki? Nek saiki aku njaluk sing wedok. Oh, ula sekarat piye? Ula golek perkara ya iki. Lah aku mbok kon golek daging mentah wong wedok. Lah kepriye wong kene aku ora mulai. Saiki aku duwe cara. Carane piye? Ula iki dibledosi mercon. Dibledosi mercon. Dibledosi mercon. Iya. Merconem gedene sepiro? Oh, kuwedi. Sepiro? Sepiro? Samene. Ya mercon samene. Apa yang bledos kok kilo? Ora percaya. Ngene gede lho, mercon sakmene tak mateno. Ngene lho, Mas. Kowe nek ora percaya duwe. Ayo. Gage. Kowe ape mati lho. Ora tak pakani tak mateni kowe ya. Aku wis oleh korek. Korek ndi? Mas, aku nyilah jamin. Apa? Jamin. Jamin ora tau dikorek. Gua imang oleh bokol dirano. Cekel. Urung sean. Lah percaya bebas apa ya ora? Nyantai ngene lho, cekli ngene lho. Ih, iki ngerti. Iya.
kok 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 kok. Mercone wis mekan. Wis mekan. Sing suwe sapa? Ora.
gene. Aku semati. Lah salah kowe ning jero. Wis salah yo kancane yo. Aku wayah dadi wayah metu. Apa dikai mercon ngono nek yo ngomong. Ora aku tinggal dhewe. Wajah ku disongkoli mercon.